Tembange gandrung kaya apa langsung nggih nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados lagu gandrung. Kaya apa? Wis sing ladan dhewe iki. Bucah-bucah. Mula apa jenis story penduk? Sinden papat sing diaturi menang. Yuk, kaya apa ta? Langsung dados yuk.
Mas Lidik, Mas Luruk. Nah, niki lagu gandrung wis diaturke kanthi panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 2 RW 1 Dukuh Royo. Nah, ya aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jendringan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Pidik sampai tak jawabke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas itu kali sini. Ben milih dhewe. Oh, Dan pilihnya lho. Hah? Dan pilihnya. Kalau pilih mesti pilih sing ayu. aja sing cilik-cilik. Pinggir sing gandung ki nek sing elek kabeh iki tak pilih iki sing pinggir dhewe kowe. Sebeli Pak. Pinggir dhewe. Kuwi ngadeg kok ladelono. Iku, kae pinggir dhewe ngono lho. Begini aku tercelintisan dadak. Malah oleh kenangan dari desa. Remuk. Lingkungan Balai Desa jadi paido. Mas Duk. Lingkunganmu mung cilik kowe ane mengkiut iki kowe ane gede nek lingkungan Balai Desa iki. Karek delok tutuke gitu. Nah, sukukmu mampu kowe. Lambungmu mampu ra, Mas. Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene nu pas kok. Sugane pecel. Nek kene tempe dele nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Apa-apa to. Wis, Yang penting kan masih enak. benguk-benguk sama tetep tak tresnani cah. Oh, iya. Mas penting aku kok tresnani apa ora to, Mas? Yang tetap lo setia sekali lo. Ai. Doji dong. Aku bawa terus untuk masih gede. Oh, iya. Bawa napa, Mas? Bawa Ape gunung, kowe ayo popon lho. Kenapa tuh aku yang ngetes bojoku? Lho, jangan wani kok nek bawa tapi gunung ora kok popok. Ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. Ayo. Iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Iya. Salah tak benerne. Kowe meri tak? Mari toh aku langsung Langsung meri kowe. seksi koyo ngene. Loh, iki yo seksi iki seksi konsumsi iki. Wedi panganan. Yo, coba. Gawe di saka Mbak Lilis Karnali. Ya, Tuntunin ya, Mas. iki tak jeneng. Alah kok terus samarai padahal kula niku pun saged. Jane sing bawa mriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. mulai toh. Sepi. Pak Wijaya bawa. Oh, Basir. Saben Yo aja terus langsung tunduk poin tentu. Masa Alus sik. manten.
Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ini. Lah nyenggole urung enak. Loh, kan ini Wong nek kena bayangane simulasi Mas, simulasi. Panjang imunisasi itu penting. Simulasi. Nah, ketiga, tonggo sebelah kan. Aku jembengan ya. Saya kira tadi jebeng sombong ini. Kuwi lho kaya konggo temano ya. Bojomu cara bocak apa jenenge? Bojomu bocak itu sithik loro. Wah, Iki jane. rencanane sok ben ape tak tor ning sore monumen reok kono sok. Nganti yo kene Ya apa? rupa gol bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya apa? The big is beautiful ya Mas. Kasih yang geledek ini kok. Ayo cepat di bibit itu selak mangan biar katanya mangan selak bibit. Bot. Bawa itu. Nggih. Saking ngajeng napa wingking Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha. Lah nggih sami mawon. Wong awak iki kan termasuk pawaan blunis. Ya maksudnya mentol iki padha ning milih apa pemburi ngono lho. Mburi yo teng perentol nakal iki. Yang mamajan ayo Mas ampun Betah piye? Sing pahami aku bojone. Apa Mas nek wis posisi ngoten iki apa? Bojoku wis mumpung ngene iki. Kuwi tandane piye? Mas? Iki berarti ape nolak. ora Samu lho. Awas, yo. Yo. Ya. Tuh. Sing jos to masuk lho. Sing jos lho. Lho, satu dah. Iya. Sing jos bojone sapa? Dur. ya apa lho sama iki ane Mbok kaya aku ne lho, Dak. kaya kuwi lho Saya koyo kuwi yo ten yo. pipit terus bojomu ki puter ora padha renek iki Coba sabar sabar. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar kuwi lho. Kuwi celintisan lho kowe. lha tra yo nek sampean ki cara Ning nggonku pengen sekrune kuat Mas kok kaki ya bener. Nek kene Tau bulat. kok ora puter barang iki kok tau periksane kok. Lah, saya wis bedole tak foto tak kirim WA. Jembang. Oh, kamu cek sini cek. Sini. Mas aku jemblengan yo Mas Oke. Ini sebagai istri soleha, nggih lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek bisa. Tutorial ndegek kurang hidup. Nah, ndegek pokoknya diangkat. Nah, ngono. Aku tau. Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel ngono langsung ae. Mas, prasmanan nggih ngono ae. Wah, kok perasaan iki sing mana wong akeh yo Bang Ora kok sing anu keh prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono. Enak ngono. Iki bojoku ora entuk lho, jan hubung lalu. Lah iki mabuk puter. jemblengan yo Mas sing setrum kuat Wis tak jendok tapi. sama ning dhuwur apa ning ngesor Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. ya apa bojomu ki ning kene Aku tau ning ngisor kali iki lho kok 5 menit lebih rumah sakit tau. Lah ngopo? Oh alah, ya ampun, kelompokan pentil dah. ya Allah Kowe aku saru. Iku omong kowe lho. iki apa Dek, aku ning dhuwur ya, Dek. Injes Bang. Iya. Pas. Kuwi iso. Ya boleh. Tahu
bojoku mek bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak ngomongne wayang. Gunung Klintisan. Gak kayak murah podor nek Mas Klitik gak. Pangan dik. Kok iso kenyek lah papu iki. Makane bojo kowe iki wetan. Beni sepadu karo tanggane. Jadi ya. Lah gitu. Ini ya. Ya. Apa kan naik Piye, piye? Piye? Ya, Tatang-tatang. Bawa ini. Siap. kayak gabus kebo. Macet. Buana macet ning pengandaran. Wis reukan. Lu didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojo lak sumbere Gedak serat. sumbere piye. Lalu dong, aku kangen gue gitu. Udah tak, piye? Udah tak, Reukan. Kare. Ya. Ayo nih lah. Alah kok dipulok. Obat dingin di awak-awak. Ben mambu tak ngetnek. Tapi Mas dirubung waler kok. Ini besok tenan. Nek bawa meteng rekoso kayak anake. Piye Mas? Lah nek ngeden mesti suwi. Sampah. Iki ra tau ngetun iki lho mek ibu tok metu. Jebret sama tuh Mas. penak ndek bojo pipit, tinggal jebret metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tonggo lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho Mas. Mambengi aku kok ora karo kamu di ngapa biar. Lah karo siapa? Tuku aku. Tak tuaku ya ditresnani sik kuwi kok iso. Ya, Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik klugit-klugit kaya ular keket lho Mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Ulahmu dhewe apik lho, Nduk. Kaya ulo sawo. Alhamdulillah. Bah, anu nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik nduk. Ben lincip nyatis. Nyantis ya Mas. Ilmu ben buangi iso macul tenan. Aduh. Sak kamu suntik didawani pisan ngantek kok udel. Jadi ben kaya opo. Mana ya, Lek? ya, yang apa Lis? Panas. Piye mas, janji leka piye. Anu esine tabuhe ben gak ngene. Anu tapi gua karo. Pansane iki lho. Panas dan udan panas. Bojoke Pak. Sapa? Nek bojomu ra kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat boom industri. Kok saged? Nggak. Gue cikan botol berarti. Iki mana punah? Bojomu bocahno lho, Jon. Apa? Bocahno. Kuwi kok nek pring nek kono mesti merembet kono malah. Iki apa? Iki kira ndruwo ana piye? Iso prembet nang pring. Oh, rumah aku. Ya bener. Capek gunung. Oye, oye.
Ngono ki nganu. Oh, siap. Sing wedok. Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene. Kono nek dedet kono pek. Padahal dosa. Ya, jajal. Langsung. Napa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gundulmu. Napa? Piro bebek ra? Nggih. Bebek nek wek wis wek Ngono, itu wis kewer. Akhirnya ya puter. Nek balik puter nek iki mau bangsa. Pamasud dan Ambek wis nadyan turi elawasa tresnani ra umangsa apa duwe langsung Dengan tembang satu tembang, nyuwun gungan tembang mitin Sekar Gadung, tembangnya Mongkrang Manggring. Siap. Mas buat jatuh di Jumanan. Ya kayak gini bos. Kayak apa? Salah siji. Ya, sama Mbak Sulis sing jatuh di Jumanan. Mongkrang Manggring, mitin Sekar Gadung. Mbok saben dino kok ngacak hasil gede kowe mentang-mentang rasa Thank you.
ojo krewet lagi aku usaha wis tekan ono kene aku ngerti wong wedok duwe akan duwe lambemu eman sayang kowe kudu dhewe Jelaske Mbak Tulis. Nggih lho Pak, niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi? lek usaha wis ora kurang-kurang wong ayu wis jokono jok kene Asile endi? Kak aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njalukmu mongkrang, mangkring, mongkrang, mangkring rumasamu. kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu Wajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, nek bendina mbok pangkring ngono kuwi ya sakit. wong wedok iki lho inna wa ma asobirin Artine sekali merdeka tetap merdeka Kaya ngawur lho kowe iki. wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu Dadi aku kudu sabar. Iya. Nek aku duwe syarat to Mas. apa no Ana duit syarat embok mikir karepmu saben dina kok ngajak waktu hasil gede kowe aja mentang-mentang salah sakit aku usaha wis tekan ono kene aku ngerti wong wedok senengku duwe akan duwe lambemu tetep eman disayang
lah nuwun lagu sampun atur Mas Didik kalian Mas Uduk kula nuwun bukan satu kembang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung sinten Mbak Kunjung kalian sinten Nyung Manggake pun tembangnya gawe penak mawon pokoknya ojo sampai situtan pun ngoten ngoten nggih ya kaya apa Mbak Kunjung diaturi jumeneng langsung dados ya tulis nanti gendera pake kaya apa sak betik garapane diaturke kanggo Mas Dwi semono Korea Mas Taiwan Ikan wonten Korea Mas Dwi juga Mas Dwi goreng wonten Bekasi Bapak Tulus ikan wonten Pati terus terang siraku kawitane panas yo aku seneng rata anggap tak pernah kok kebablasan ya takkan pernah janjiku tulus tertanam dalam hati benarkanlah isi hatiku aku kesobek siramu terus terang aku kawitane kangen yo aku seneng rasa anggap sampeyan kok kebablasan janji yang setia takkan pernah janjiku
Mas Takit Mas Dalang, insyaallah Yayino mawi darkatan nggih mboten sekeca kirang prayogi wonten ing Madalan. Insyaallah menapa ingkang dipun gayuh, menapa ingkang dipun jangkung piyayi wonten Roya Gilang Sampung Ponorogo insyaallah RT 2 RW 1 dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Nawaitunipun bersih dusun insyaallah dusun tebih saking Sengkala Bilahi Sukerto dipun panggihaken tentrem rayu wilujeng widodara Allahumma amin. Mbok bilih wonten kadinatur nyuwun pangapunten anggenipun kula gegojekan menawi wonten medal ingkang mirugan mangke saged sapet jagong malih Mas Dalang nggih. Kupat lepet boten liwat sedaya ndem slamet blangkon genah ukurane lakon kudu tutup crita lan lakune nggih. Nggih. Sampun sampun. Nggih. Laras napa teh? Monggo. Wah, monggo. Oke, siap lanjutkan bos. Nanti ketemu di Goro-Goro besok malam. Ya. Koko sing dupa kumalon renengken tias sangobate kawengku sagung cacahan nanging sanget angigibi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyapi sukma sinakma ya wenak ya ngasapi semempeng keleng kalbu
ngawawurahan ngarane ngadure kemak guru gangsa tentang kadya butula warawan riting durang yasti rakata ingkang tata layu sabit malah dorong suang kon kupacak haris ana kene ana satra ngadang ana tengah dalan cetha yen papan rupa tak simpangi nyiwa melu nyiwa tak simpangi nengen melu nengen kisanak kowe sapa kudune sing takon mangkono ki aku ayo buri sapa negara ngendi sapa jenengmu pangkatmu apa wah yo buri saka negara Simbar Manyura kekeseting Prabu Brodapati